Rasa disakiti ya los mana luru ganti arep luru calon laki durung tentu kaya kita sing sehati wis ora bisa dipercaya wong wadon selalu sulap jare arep emani kakak tapi kian sirah demenan. Asik kanggo pen-pen radio Nirwana Mandala. Asik wis ngerti sebab sirak masih sering mimpi ora kena dipercaya omongane selalu